Iki mau aku karo Kakang Dura wis kelakon suwan ana ning ngasane angger Brojo Dento. Lan apa sing dingendikake ra kamu supaya Kakang Dura kuwi gawe ontran-ontran supaya Brojo Dento kuwi gelem merok kampuh jika ora ngarimake yen to Gatotkaca bakal bangun Pringgondani kuwi kelakon nggih. Terus lagi wis muntak angger Brojo Dento mula aku karo Kakang Dura lan kowe para Kurawa tak dawuhi nggih. Iki mono salah pembung antarane Brojo Dento karo Kala Bendana. Kala Bendana ditundung saka Kadipaten Pemalang. Kuwatire Kakang Dura iki mengko yen to Kala Bendana kelakon suwanane Pringgondani kula bakal cabar anggone bangkarake Gatotkaca. Dapa kula kok nembe krungu sepisan iki lho, Pak. Perkarane Kurawa niku napa? Lah kok melu cawe-cawe urusane wong-wong Pringgondani. Kok nggih ben Gatotkaca ajeng bangun Pringgondani mbok kabeh. Kok nggih boten rugeke wong Ngastina. Nggih. Kuwi rugine gedhe lho Dundara. Dursasana. Gawe rugi gedhe. Sap mengko yen to Gatotkaca kuwi kelakon bangun Pringgondani tunggone mesti bakal jumeneng ratu. Jangkane dewa perang Baratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa. Mbuh kedadiane kapan mesti bakal kedadian. Yen to Gatotkaca kuwi bisa disenake dhisik ateges para Pandhawa bakal ringkih. Nek Pandhawa utawa Gatotkaca kuwi mati, penggali para Pandhawa bakal gratis, bakal lara. Wong lara kuwi tunggone bakal mati. Lah nek para Pandhawa mati kan
ora bakal Prabratayuda kedadian ateges Ngastina mesti dadi hake para Kurawa. Lah saiki kudu tak dawuhi nyekel Kalabendana, cegaten Kalabendana. Mengko yen wis kecekel gawanen perintah aturaken ngersane anggen Dipati Brajadeta. Wis. Intine dawuhku kuwi. Dosa kula ora. Lah iki Kartomarwa piye? Menawi kula menika namung nderek kemawon Kang Mas. Surtayu. Kula ingin nderek Kang Mas. Lah nek kowe kabeh ora manut dawuhku, aku mamping dari korek-korek tak tanda tangani iki Dursasana nang ngendi dawuhe Sengkuni. Terus tak aturake rakamu terus mesti bakal dipidana. Paham? Wala. Wong iki duwe wah. Duwe derajat pangkat sing dhuwur wis semena-mena. Wis dasya karo wisorane. Kula purun. Para kula, aja wedi kangelan. Duyak klaine Kalabendana. Dicekel, urip, mati. Sedika pundi dawuh, pun kotak bidas aku Pak. Tininggas janggan lira ing tamping Prabratayuda. Kakang Durna piye? Pun sampeyan budalake para Kurawa sampun. Nah, yen wis dibudalake awak dhewe gari nonton. Tegese nonton. Iki pangreka dayane awake dhewe supaya kabrawat atine Brajadeta. Monggo yen to kelakon anggone ngirnani Gatotkaca tegese kekuatane para Pandhawa suda dipatih Bapak Kakang Durna. Uga sing prayana ngati-ati lho Kakang Durna. Awake dhewe kuwi kemban dawuh sing ora enteng. Uga-uga bisa gawe lejar nggali anak anggen Duryudana. Dikati para Kurawa.
dados wong kaprawiran Festival ningaling suksma Pripun ing sasmita Kakang Antaja kepiye Mas mundi dawuh saka punggen Pandhawa pamane yayine Jodipati Aku Kakang Antaja didhawuhi supaya jaga negara Pringgondani. Iya. Awit rikala semana Kakang Gatotkaca kuwi duwe krentek, duwe gegayuhan. Ya kuwi kepengin bangun Pringgondani. Nek kok malah saiki Kakang Gatotkaca ora katon, ora saged jagung karo awake dhewe. Lho Mas. Ora nyono yen to lakone kudu kaya mangkene. Awit miturut kabar sing tak lapor Kakang Gatotkaca kuwi malah saiki gerak. Kakang Dimas Gatotkaca nandhang sesakit yo. Lah mergo apa kang diarani Dimas Gatotkaca kuwi nandhang kaya mangkono. Apa Dimas Gatotkaca kuwi kena siku dendane para Jawata mergo duwe gegayuhan kang abot kaya mangkene. Iki saka pangililaku ta. Awit rikala semana kuwi negara Pringgondani lagi ketaman pagebluk mayakara. Akeh bencana, akeh musibah. Lho kuwi wujude banjir bandang, gunung jeblok. Dadi para kawula padha kontrang-antringan anggone urip. Kek bantuan wae ora dolandan. Mula Kakang Gatotkaca terus muju. Miling-miling jajah desa Milakori. Anggone gerah Kakang Gatotkaca kuwi tak kira mergo saking abote anggone menggalih para kawula. Yo. Kakang Antaja dhewe ngerti to. Saiki Pringgondani iki suwung. Ora duwe pengayom, ora duwe ratu sing iso beparengan para kawulane. Oh. Mula dibukani nganggo bangun Pringgondani iki. Mbok menawa para kawula bisa jati temen mulya temen jati. Kalau saya ayo aja kesuwen Kakang. Awit pangrasaku iki mengko mesti akeh godane, akeh ribete. Ora karo Kakang, aku lan Kakang Antaja aja kendhat anggone kulon dari Pringgondani. Mbok menawa aku nggon sumuruping banyu. Ayo kae jero dari ya.
apa dosane mungkuli ing sasana aja tindak walat lakyo kandangmu lali sumpah hatiwa jagat diwukatoro burung selagun lumaku iki Antasena ngadeg kolondo Antasena iki yaran loro Pak Dikarto Manmaya aku luwih dhisik tak takon karo kowe ya Di lakumu kok nyubriyani ora paling gawe apa dene Pak Dikarto Manmaya ngirim Wadyabala sak gelas papan mlebu ning tlatah Pringgondani Antasena piye kowe bocah bayi iki sudah aja perlu ngerti apa kang bakal akah sak Wadyabalaku becik kowe sumikir aja negati kang dadi lakuku Di aku didhawuhi Rama Werkudara supaya aku njaga ngrondani negara Pringgondani mesti Pak Dikarto Manmaya ngerti yen to Kakang Gatotkaca iki bakal duwe gawe gedhe yo kuwi bakal bangun Pringgondani dadi sapa sing bakal lumebu ing tlatah Pringgondani kudu oleh ijine Antasena gedandingan Pak Dikarto Manmaya ki anggo nulung aku kok tubiane kula luwih becik aku njaluk karo Pak Dikarto Manmaya saiki kan Pak Dikarto Manmaya sak Wadyabala buruk aja mlebu ana ing tlatah negara Pringgondani Antasena yen to aku ra gelem mundur lah lara apa sing bakal kok njaluk wani jenengan apamu sing tak medeni ora tak kedepake